Saben-saben Kurawa maju kok Pagelaran wayang karo kulit dapure Ki Sencaki. Sunarpa Guna Prayitna. Wong Sencaki kok dilawan. Nika niku banthenge wong Ndarawati. Mila nuwun sewu nek empun ngerti sejarah Sencaki niku mesti Kurawa kudune ora wani nandingi kridane Sencaki. Ning rening Kurawa niku le maju niku ora duweni itung Kakang Durna. Mung napa? Mung modal nekat. Wong perang niku ora nggunakake akal ning nggunakake akal. Ngerti napa mboten? Semune sampean kok ngalem kalih Sencaki mawon di. Kawit tau nganti sakniki kula pikir-pikir sampean kok mengalembono kalih mungsuh mawon. Sing dielek-elek rombongane dhewe sing dialem-alem nggone wong liya. Niku napa tumon? Kula kok rada cubriya karo sampeyan. Mengko gegek sampean niku dadi mata pitayaning mungsuh. Dadi mata pitayaning Sencaki. Lho sampean kok cubriya kali kula. Sampean mboten ngandel kalih kasetyane Raden Patih Sengkuni. Kula ngandel nek syaratnya ana buktine. Nek sampean iso wani tanding mungsuh karo Sencaki, Durna percaya. Ning nek sampean wani mungsuh karo Sencaki selama urip, cetha sampean niku mung pidak jempol gedhek antuk. Sampeyan jebul kancane Sencaki, Kakang Durna lenggah tontoni. Kaya ngono wong kok mung trima ngomong, wajib ditodi, dijajal. Kasetyane di Patih Sengkuni niku kaya napa jero cedhake kandel tipise ora beda supir. Supir niku sadurunge nggo penumpang dijajal munggah gunung wani apa ora kira-kira. Nek ora wani mumpung gurung gawa rombongan wiyaga, aja pisan-pisan nyagui. Aja nganti wiyaga nyemplung mobil, lho. Kok dalane kok munggah? Duh. Lah piye let lah bengong niki. Mula cara-carane supir ditodi. Nek sampean di Patih Sengkuni kok pancen wani mungsuh karo Sencaki percaya Durna. Nek sampean belani Kurawa, ning nek sampean ora wani perang cetha, sampean niku mung gendon rukun kalih mungsuh. Oh, lakon modar dicuni sampean mati dicuni. Majuning palagan apa Kurawa wis ora ana meneh wong ingkah inggih wong tuwek elek jempong pira kok maju palagan jajar karo Sencaki. Nyuwun sewu Raden, kula mriki niku mboten ajeng nantang napa melih kok perang kalih Raden Sencaki niku mboten. Ning kula mriki niku inggih niku mboten enten liya, mung dikongkon kalih Kakang Durna. Inggih, penembang Durna. Muni piye? Miderek keterangan ingkang kula tampi, Kakang Durna niku jari ajeng nantang kalih Raden Sencaki ning dheweke kok isin. Mila perintah kula kula ken maju mriki ken nantangke Sencaki. Kira-kira sampean ditantang kalih Kakang Durna wani napa mboten pecandasmu mudar. Sengkuni nyuwun tulung kula di manggiling ke wedang teh nek mboten enten wedang putih mboten napa-napa di kula njaluk aku aji cuni. Iyung-iyung Kakang Durna sampean kenging napa? Keng napa dos pundi Sencaki mriki mak bedingus? Enten napa? Mboten kandha-kandha dumadakan ngeperuki sirah kula. Ngajar kula sak kayange dicuni.
Lho, jebul niki mau Sencaki mriki ngajar kula. Sampeyan dikapake kula dikepruki, kula dikepruki. Sencaki ngepruki sampeyan ping pinten? Nek mboten kleru niku ping 21. Kok 21? Le ngepruki ping pinten? Udakara ping 20 dicuni. Lenggah sekeca ora trima tak walesi Kakang Durna. Midherek aturipun Kakang Durna saksamunipun dijotosi jare Lekandha ngeten. Jare niki lho. Iya. Diwate sing kuni nek ming trima dijotosi Sencaki mung trima kaya dijiwit sinden. Iki napa tumon? Ing atas Sencaki ngebuki Kakang Durna kok diepehki mung kaya dijiwit sinden. Ora patut banget yen ngomong ngina karo Sencaki lan nggih cetha ngina. Nek cara kula nek cara kula lho. Maju teng palagan beto gada wesi kuning keprukke cengele Kakang Durna sak mudare. Lakon mudar tenan. Bilur pasuryanen enten apa Kakang Durna? Kerti Mas Sandi. Sencaki mriki melih. Enten apa? Mboten kandha-kandha ning malah nggawa gada wesi kuning dikeprukke sirah kula. Bola-bali nganti meh metu mripat kula terus kula bengok-bengok. Lho. Sencaki mriki nggawa gada wesi kuning ngajar karo sampean. Kula diajar dicuni. Sampeyan trima sing ora trima kula. Terus sampeyan ajeng napa? Tak labrake dhewe, tak golekane Sencaki. Kurang ajar. Mboten usah. Sampeyan trima kula sing mboten trima. Ning wong kula trima kok meneng ndi meneng. Niku jenenge gembelo ndase sak kentheng mboten napa-napa gembelo ya ora apa-apa, kemaki ya ora masalah. Kula ora trima, wong kula trima kok. Tak golekane mboten usah. Lenggah mawon teng mriki lenggah grok. Nah. Kula ajeng golek Sencaki. Ajeng kula waleske kok mboten entuk sebab nek sampean mriko niku sing cilaka malah kula. Sampean mriko Sencaki ngebuki kula mriki, sampean mlayu mriko mriki nggawa gada wesi kuning kula diajar. Dadi nek sampean bola-bali mriko, Sencaki nggih bola-bali mriki. Niki diceni kula malah cubriya. Gek sampean ora perang karo Sencaki ning do ngomong-ngomong Durna gebugana Sencaki. Sampean ra trima nggih. Sampean cubriya kalih kula. Kula mboten cubriya ning faktane niku ngeten iki. Nek sampean niku kok wong perang kudune kemringet. Jobi, kemringet mawon mboten. Lah niki rai kula niku ora kemringet ning berminyak. Oh iya. Kula rada cubriya, sampean niku ora perang karo Sencaki, ning sampean do gendhon rukun. Nek sampean ra trima. Nah. Nek dikira sing kene kok gendhon rukun karo Sencaki, sampean cubriya nek ora trima, ajeng napa? Sampean ajeng jotos, tak jotos riyen. Njaluk pindho. Pindho napa ping 3? Ping 3 napa ping 4? Punjul siji. Oh ya ding lali. Trima mboten pun kula trima. Mboten napa-napa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sakniki dadi wong sing trima, dadi wong sing ngalah. Ning sok mben wong sing ngalah niku luhur wekasane. Ngandel napa mboten? Teng alam donya dadi wong sing ngalah sesuk niku sing mlasi wong pirang-pirang widodari niku do teka, do nawani penemban Durna badhe ngersakaken menapa?
Niku widodari niku do napa? Ngedengke bokong. Mengkurep ngejak turu bareng kali Penemban Durna. Wong pendhita kok cangkeme ngomong ora cedhak. Nggih, Rengger Baladewa ketimasan nggih kula. Wah, ora patut. Sencaki. Maju mrene Sencaki. Trun bangsa kawan kowe. Wah, menungso ora apa. Iki salahmu. Belani Petro kowe. Wah. Wah. Aja pijan kowe. Wah. Putar. Sencaki maju mrene. Apa Prabu? Dadak mambengipun Kakang sebab keterangane wis cedha yen Sencaki mbelani karo dapure Petruk. Sencaki mbelani karo Punakawan, yen Sencaki kok mbelani Petruk padha karo nyentulani karo gegayuhanipun Kakang Mandura. Yai Kresna aja dipambengi ge mundur. Ana ngendi Sencaki? Monggo nggardipun pejahi mawon. Sencaki menika dados sumbering mala penyakit. Wiresipun niku sing nyebar demam berdarah niku nggih Sencaki, mila wajib dipun pejahi, nggih pun pejahi. Yai, aja melu cawe-cawe prayogane ge mundur. Yen kowe mbelani Sencaki kowe tak katuri sak dosane. Ora mung Sencaki mungsuh karo Baladewa, ning Kresna mungsuhe Baladewa. Piye? Koko Prabu kula aturi sareh dimen pikole menawi ingkang rayi kadang kula Dimas Sencaki dipun pejahi tertamtu lebur tanpa dadi sekawit. Koko Prabu kagungan pusaka wujudipun pusaka Nenggala. Ampun malih lamakipun titah sedhingipun Gunung Jugruk Samudra menika lajeng dados asat. Iya. Ewa semanten ingkang rayi nggen kula mambengi sekawit sampun wonten sulak pepadang. Sing tok karepke piye? Penglamaripun Kakang ditampa. Iya. Lesmana Mandra Kumara kelakon gandeng kanca kelawan Wrantawati. Koko Prabu atur uninga. Rening penglamar menika wonten kalih Petruk kaliyan Koko Prabu utusanipun Yayi Duryudana. Iya. Yoga kula pun nini Wrantawati sak samunipun pepanggihan kaliyan ingkang rayi mapan wonten Datulaya. Wrantawati nggadahi bebana sinten tiyangipun ingkang saged ngaturaken setunggal pustaka Jamus Klimasada lan ingkang angka kalih wujudipun pusaka Ndarawati ingkang murca inggih menika senjata cakra menika ingkang badhe dipun suwitani dening Wrantawati Koko Prabu. Petruk wonten dawuh. Wecetha ngendikaning ingsun. Kelakon nggonmu mboyong yogaku Wrantawati sarate yen kowe iso ngaturke ilange senjata cakra lan pustaka Jamus Klimasada. Oh dados yen ngaten kula
kelakon mondong ingkang putra saratipun kedah ngaturaken pusaka kalih menika mau sinuwun mengkono Petruk. Lah kapokmu kapan Petruk? Mikir kowe mikir. Ora kelakon ngaturke senjata caka karo pustaka Jamus Kelima Sada. Kuwi bebana sing ngabot. Ora kelakon kowe mondong Wrontamati. Ora kelakon kowe dadi bojone prunanku Wrontawati. Merga prunanku mbandol gegayuhan, mbandol bebana sing ngabot, ilange pusaka Ndarawati senjata cakra lan pustaka Jamus Kelima Sada. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Piye? Mboten namung Petruk. Lho tegese mboten namung Petruk ingkang dipun suwuni bebana kalebet Koko Prabu utawi Yayi Duryudana menika kedah budidaya angupadi murcanipun senjata cakra kaliyan ngaturaken pustaka Jamus Kelima Sada. Wah, cilaka. Lah tak kira iki sing dijaluk iki mung Petruk sing dipunduti bebana kuwi mung Petruk. Lah kok malah jebul pun Kakang Balang kudu ngaturke ilangi senjata cakra karo pustaka Jamus Kelima Sada. Menika naminipun adil. Yen upami ingkang dipun dawuhi namung Petruk Koko Prabu mboten, menika naminipun Mban Sindhi Mban Siladan. Paman Durna, gampil nggih gampil. Puntadewa Werkudara Janaka menika murid kula. Mangke kula sagang glembuk, kula sagang rembung nggih. Yen ngono pun Kakang minta pamit. Sadurunge wanci pledhek ing Surya, Baladewa kelakon ngaturke cakra lan pustaka Jamus Kelima Sada Yayi. Petruk kantong bolong ki aja cilik ati, mboten sinuwun. Nganggo cara ngene iki supaya lakon kang bakal gumelar iku supaya dadi adil yen upama jeneng ingsun ora mundhut bebana kang kaya mangkono mesine ndadekake pasulayan lan derdah antarane Koko Prabu lan Petruk kantong bolong. Lajeng dados pundi sinuwun nggih badhe maringi triman ingkang putra sekaring kejantung jos pundi? Yen gegaran kowe temen bakal tinemu, wong sing tekun bakal entuk teken satemah katekan ingkang ginayuh. Kok nanging-nanging mawon yen menapa? Petruk aja kendhak nggon minta marang sing Bathara. Muga-muga yen pancen kodrate Wrontamati dadi jodhone Petruk mesti bakal tinarbuka mahyaning mangsa kala. Kula nyuwun pamit sinuwun. Merpati angin-angin
upayanan tribawana kandha krendha paran boyo pankilat kilating wastra ngendikane Sinu Kresna yen aku iso ngaturke senjata cakra sing murca saka Ndarawati karo pustaka Jamus Klimasada kelakon aku mboyong Wrantawati. Nek ming perkara Jamus Klimasada nyuwun tulung karo Bapak Semar mbok menawa iso mbudidaya matur sinuwun Puntadewa. Lah nek bab perkara ilangi senjata cakra lah ning endi pusaka ilang ratune kok ora priksa kok nganti kalah karo wong desa kalah karo wong cilik kelangan sapi kelangan wedhus iso goleki malinge sapa arahe saka ngendi jenenge nganggo huruf apa mergo duwe kawruh duwe ngelmune ning bareng Sinu Kresna negara geger senjata cakra murca kok ora iso ngupaya malah njaluk tulung Petruk njaluk tulung Sinuwun Baladewa jan ya ning ora dadi apa muga-muga iki dadi pangasa panggung kaling jiwa sepira kadewasane Petruk tak bali ning Karang Gedempel matur karo Bapak Semar aku. Sembowo Niat mangening kalanggana karo tanda muncara minangka sambeting carita prak ginawi adoh ginawi prak tunggal kandhane beda papane tan kawarna ingkang mapan wonten ing negari Nara Wangunan
ingkang mapan wonten ing negari Narawangunan nadyan to kandel betenge jero jagare akeh wadya balane lan gedhe wulu pametune parandene goreh rongeh kamulane salang tunjang penguripane labet ing mangke negari Narawangunan nedheng ngancik jaman wesi ya jaman kaliyoga ing sining para kawula amung tansah ngumbar marang kesenengan rina pantaraning wengi rupyan-rupyan suka parisuka ngunjuk tuwak waragang ciu jenewer mensen double kiwi mira nadyan ayem dereng ayem nadyan agung dereng agung ingkang kepareng angrenggani negari Narawangunan ana nalendra sabrang nanging kuciwane paese yaksa katandha mingisingipun saculaning marak nenggingkeng jejuluk Sang Prabu Durgama Pati Sang Prabu Durgama Pati lenggah ngedangkrang lenggah silah tumpang rikma gimbal den udal modal madul ngalembreh ngantos dumugi wadidang kuciwane ing mangke Sang Nata kaya dene nandhang kasmaran kaya dinandhang kasmaran putri ingkang mijil saking negari Ndwarawati nenggih kusumaning ayu Dewi Wrantawati minangka gegantilaning Nala ing ngabding kepatihan wujude patih Jregodo segunung anakan gedene ingkang arane Widitya Jalma Yaksa arane Ditya Jalma Yaksa ing mingking buk andhra blabar tepung temu gelang ing semungi tanpa arane Oh